tinggal di hutan. Oke geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Tunggul TV ya. Hari ini kita lagi ke pelosok desa, lagi di Desa Wonodadi Ngrayun Ponorogo. Rumah di tengah hutan, coy. Hutan rimba. Seperti inilah kondisinya. Gila. Nah, rumahnya neng tengah hutan, coy. Wis ora enek tanggane belas lho, delok ento. Oh. Ya. Alhamdulillah oleh bantuan pangan, Lur. Oh. Iya, alhamdulillah Mbah ya. Kuwi barange dilengguk ya. Dilengguk Mbah ya. Ya, semoga-moga seger waras iki diolahi ya. Yo. Lho, Cok, keadaane. Lho. Iki alas geden iki serandi tangga belas. Kaya niki lho ya. Nah, alhamdulillah oleh pangan iki ganyang omah. Genyang omah. Engko cotol lipite. Yo, aku kayak arep ngarit to. Oh, arep ngarit no. Sik ngingoni wedhus pira? Loro. Pira wedhuse? Mati. Sitok mati. Mati kaset. Alah, iyo. Sitok dipendem. Iya. Lho, geng, ngopeni wedhus. Sitok mati wedhuse. Jan. Kandange iki sing gene bapakku guys demben. Woi cah. Isik loro ngono lho. Stok meteng. Ya, mbek mana neh. Ki didol tukane beras omben. Delok jero cah. Bah, iki nandur walur iki kowe. Wah, ya. Jan. Mata gedungan lek dua anu. Sia, Bang kowe kok peteng dedet. Iki lampumu kena ora? Weh, Kena. urip. Urip lho. Lah wong sitok. Lampune sitok kuwi to. Iki gak pateni lho. Lah pawonmu piye iki? Masak apa lho, Mang? Masak apa? Masak tempe. Siap, Bang Bayi. Loh. Padang, guys. Iki tak pateni lho iki. Sitok kuwi. Iki lah iki arep nyang alas paten ana lho anumu iki. Lah arep nyang alas paten ana sik genimu lek ngobong. Iya. Omahmu iki. Iki nggone tilem. Nggone bubuk. Lah iki mong dengan ki yo. Ket kono lho, ket ning balai desa. Di jiwa kowe Mang. Dinehi ket balai desa. Yo. Tur suwun ya pokoke ya. Iya, matur nuwun lho. Iya, muga-muga rezekine lancar ya sing ngenehi ya. Nah, ini iki guys. Kondisinya ini berada di RT 3 RW 2 Dusun Kerajaan Desa Wonodadi Kecamatan Ngrayun Kabupatennya Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Rumah di tengah hutan iki eneke konsone kur lek awan ngono kae wong nang Tegal kae. Kuwi nandur apa kae. Nah. Ini iki lur ya. Iki dalan ning alas iki. Sapa baturmu lek turu bengi? Baturmu sapa? Dhewe. Dewe. Dhewe ora nek wong rene.
Ora. Reneng yo. Ora nek kok ngene. Turune dhewe bature pus meong. Nandur porang ya. Gede. Ini iki lah omah kono to. Kok Sungi iki. ya wayahe sik lekas tukul kae. Wayahe sik lekas tukul kae lah mung gawa. Iki wis anu. Iya. Saiki wis Iki lah omah kae lho. Ngene iki, Cah. Iki hutan rimba iki. Apa jenenge kebun karet dan lain sebagainya. Iki ora nek tangga-tanggane blas. Dan ini hanya lahan pinjaman. Dipinjamin sama tetanggaku. Ngono, Cah. Disili lahan terus dikon ngomahi, soalnya biyen omahe ning ngono. Ning alas ngisor kono, ora enek kanca, ndak enek listrik blas dan ini dari rumahku Cah listrik ini. Rumahku sekitar jauh ya, sekitar 500-an meter lebih dari sini. Nah, ini kasih lampu penerangan seperti itu. Nah, seperti ini ya. Ayo. Oke, Cah. Lanjut. Kita lanjut. Mulai, Cah. Wes. Wes ya. Berase gonyang omah dilengguk. Ayo. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.